Halo lur, para pejuang berangkat pagi pulang petang. Kancamu wis do rapi. Santai wae lur, ora usah kemrungsung, ora usah grogi. Wong nyatane sing nunggu jejer ning pelaminan iso-iso wae pegatan. Enake wae lek nyambut gawe. Dunia iki ora selebar daun kelor lur. Ora entuk jodho kok kulon ya koetan. Songko lor utawa kidul. Pokoke tuku ketan ning Jati Srana. Ora entuk prawan rondo-rondo ya isih ana. Semangat lur. Isih kono.